gawe iki yaine seneng budaya ya ana gamelane yo apa endi lho kok ayo endi endi yo iku dinggo lah yo ngono to ayo dinggo yo kae dinggo kan nganggo sendi nganggo sendi nganggo kendangnya apa nganggo apa nganggo sindane kok monggo bener ayo ayo nanti gue kene kowe apa kene aku kok malah ngapo kene ayo nyanyi nyanyi piye ya Allah nyanyi tak lalai itu nyanyi aku bisa warai piye Allah Akbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammad tidak nyanyi Mas iki komat Mas ana bocah iki ceblok kok gendongan apa ada nyanyi gamelan nyanyi jadi apa kowe arek kowe diaturi gubuk asmara mawon Pak ayo alon gubuk kae tinggal botang gaya larang iki lha apa Mas iki basa apa kuwi mbah aku ngono iku lagu aku tak apa wis tak kira ngejak ngono kene lho ya Gubuk asmara dangdut apa langgam kondo kok ayo koyo ngapain bisa bret ayo iki kondo arjune ono ya arjune manuk Mas Rusto Mas kok ayo iki koyo kernet to lagi wis njaluk sing apik Mas Rusto njaluk gubuk asmara sapa iku ya Allah lah lak yo ngono kok ayo koyo kernet aja sambat kae koyo ditekani mendrin pas sambat aku gak sahabat ada ya Allah bareng kok aku diucap ya Allah ada bocah iku kupinge butek isane ngincen bloko diucap nganggur Lageno yo nyanyi tandakno suaramu sapa ngerti suaramu apik sampe dadi bakul bensin lho Mas paling ora nek suara apik ki aja bakul bensin apa tukang rosok aduh apa wae tadi bakul bensin alok tukang rosok kok ya ayo sapa yo cungkring aku bisa ngono dhisik iya nek ngarep bajut sampe rene kok ketumplek kotane aja ya ngono bae anu Mas Tugol siap nih sih rada mundur awakmu cilik nak mlebat keterangan siap nih siap nih yo kok yo tok ya sing apik kok nyiapne kok ya kaya MC ngono lho ya apa tadi ora cetol nyerok piye nyerok ora lho kok bisu MC dipecah yo MC kae ya penekanane iki jelas kosakatane iki ya cetha ora kowe kaya lah kok seneng aku jumbul dadi jumbul iki lho sing tengah jumbul nang jumbul ayo kok sakne kok nang dhek jabut rambut lah iki nyapa kaya ben wis gua kebarungan kok piye kok ya kowe gak iso lho kowe kaya ayo nang kamu tuh dhewe wah ini kan nyano bere aja wis ngono ya wis ya Mas wis ayo Mas yuk tarik ses monggo semua kan siapa kena melon melon iki kebuel ya udah Alto kalau sediko
Beda. Wis pantes ta dadi tukang rosok. Oh, basah lho. Penyanyi. Oh, penyanyi. Penyanyi kaya Gary Gaisa. Ora apa? kowe kaya Gary strawberry. Ya ora strawberry. ya roti ta apa? Gary coklatos. Lah iya ireng Iya. kayak andang ya. Goro-goro omah mbok pikul iku lho. Cagahe dadi coplok. Omah mbok pikul soalnya coba pikul meh. Perubahan. Iya. Catote sajrone ati